suping lakso jati blek edok monyor-monyor manuk brit gantil buntute ngisor samangke anak Prabu Puntadewa para Pandhawa menika sawet nandhang Sukawa nandhang Putri Rawan amargi anak Prabu Puntadewa tuwin para Pandhawa menika sawet kecalan jamus Kalimasada kaya ngono Durna bapakku nuwun ing bapa penendhan Durna mila nyuwun padhang bapa nuwun ing bapa namung bapa penendhan Durna ingkang saged paring kemandhang kuwi para kadang-kadang Pandhawa inggih cocok menawi ari palenggan samangke ing bapa menika dipun timbali ninggah wonten ing Panangkilan Agung Negari Ngamarta kinen ngopati barang ingkang sampun ilang niku pakare kula nah pakar dan niki pakare goleti barang-barang ingkang sampun ical mandosi barang ingkang sampun ical senajan sampun payudina kula saged napa malih namung padi barang ingkang sampun ilang jodhok-jodhokaken tiyang mawon kula saged Mbok menawi wonten kanca batir kepengin gayu bocah kae nggih kula saged Mbok menawi wonten kanca penayagan kepengin gayu sinden saged Mbok menawi wonten kanca dalang kepengin gayu sinden nggih saged kecil golek kecil Mbok kepengin gayu lengger nggih saged ngupadi barang napa mawon napa mati ngupadi barang ngupadi tiyang mawon kula saged napa-napa kula saged bojo sing kira-kira ora manut dibetak tenggene kula suwung saged manut tuwe saged manut kok galake kaya ngapa karo sing lanang angger kali kula ki lulur contone wonten contone niki nggih pun jinak pun lulur pun boten kerakal-kerakali karo sing lanang niki nembe mawon nembang langgaman mangke niki niku pisan Pucuk niki katon bewerang katon sumringah katon sumringah nuwun inggih bapa Penemban Durna inggih samangke ingkang bapa kula menika kinen ngupadi jimat Kalimasada sampun kepara dangu Trimadya Candra telu madya tengah candra setengah bulan lho kok sampun kepara dangu nembe rasan kelawan pun bapa boten kawit wingi-wingi angger kawit wingi-wingi ya rampung mesti ketemu beres niki dereng wonten bangsane penajagan iki sampun wonten tribun kula niki sepuh sanget taune 1900 jin niki taune boten bae-bae niki sakala mangsane malam Selasa kliwon malam Jumat kliwon mriku mencara murub kaya bathuk sinden pinggir derek niki boten bae-bae petak-petuk menapa menapa lengkap lengkap sejarah ratu-ratu selama negari menika tercatat wonten iki cinatet alias tercatat sinerat wonten ing pripun gegebengan kula makaten bapa Penemban Durna inggih niki pripun boten bae-bae niki nggih napa kemawon nggih petak-petuk menapa kemawon nggih saged nuwun inggih bapa Penemban Durna nanging wonten petak-petuk sing nyalawanti najan napa-napa saged
wonten petang-petung sing kira-kira niki wonten pantangan nek anggere ora kuat derajat aja diban. Petang-petung menapa Bapak? Angger wong suwih dhe bojo kepengin bojo maning sing kira-kira situ aja kesuk niki nggih wonten teng mriki niki. Iki nggih wonten teng mriki niki. Niki jane wis tau. Bojo sing kira-kira jangan nang karo bojo maning banget. Saged. Mekaten Bapak Penembang Durna inggih kados niki ngejawi pribon niki kagungan hawa pemilulutan niki. Napa malih bangsane kaya niku sinden be manut kali tunda. Presiden lengger sapi kabeh manut kali tunda. Dari late mele-mele. Samangke kula badhe mundhut mitra. Saderengipun iki bapa mriku badhe ngupadi jam sekali foto. Dengan kula badhe mundhut mitra nalikanipun jimat kalimur sada ical menika dintenipun dinten napa menawi boten lepat jamur kalimur sada menika icalipun dinten Selasa manis niki Selasa niku ngetune telu manis menika gangsal menawi tiga nganti gangsal dipun jumlah utawi dipun gugung dados 10. Durna bapakku limo karo 30 anggere tangetunge pendeta Drona anupung lebih tinimbang kurang. Anupung lebih tinimbang kurang kok anggere anu mati lebih bisa kena ditundung anggere ana bagine. Nek anggere ana bagine ya diteplok pundrake esuk Senin. Ojo nuwun inggih Bapak Penembang Durna. Wonten pripun iki pengen kula menika? Selasa manis, Selasa tetune 3 manis menika gangsal dipun gugung dados 8. Niki dipun ketak nami petang-petung bumi numpang nampi nempayang. Bumi numpang nampi nempayang inggih liripun kados pundi? Niki menika kawinitan saking numpang nampi nempayang bumi numpang nampi nempayang bumi mangke saged kepanggih sinten sejatine kami wantun dusta jimat kalimur sada nuwun inggih Bapak Penembang Durna numpang menika tiyang manca ingkang manggen salebeting kraton Ngamarta mekaten Bapak Penembang Durna inggih lajeng namping nyok tiyang ingkang manggen wonten ing tapes ringin negari Ngamarta lajeng nempayang menika tiyang kelambrangan utawi tiyang sanes negari kang layang wonten ing negari Ngamarta lajeng bumi mereka tiyang nunggal sebumi sasampunipun dintenipun mereka sampun kepanggih mereka dawuhipun menawi dipun gunggung mereka dipun gunggung kondu cacahipun dipun pundhutaken saking aksara Jawa niki ana cara padha sok niki pun genah niki dawuhipun sok genap nawi dipun
datang itu kali tribun kula mriku mboten badhe mleset sagingan. Mboten badhe. Mboten saged katenan. Mriku dipun petang dipun mundhut saking aksara Jawa Hana Caraka Data Sok inisial S. Inisial S. Sinten ingkang kami wantun dusta jimat kalima sada. Wah, kok anggere napa mbok darani wong tuwa dadi tumbak cucukan lah. Cucuk kok diarani wong tuwa ki ora kena diugemi mbok diarani wong tuwa niku aduh wong tuwa aduh. Kula menika badhe matur ning pekempet, kula badhe matur ning ringkuh. Ringkuh kula badhe matur ning ringkuh. Dipun ngendikaken kemawon Durna bapakku sapa sing kira-kira wani nyolong apa ya Sadewa duduk masa ya Sadewa sanes Sadewa kadang kula sanes Setyaki duduk Setyaki sing nyolong sapa apa sawijan adi suweta duduk kae pengendangku sono jenengane wayang-wayang jenengane sawijan lagi Nuwun sewu Bapak Panjenengan kapiye tambah kakek mbok menawi sukir tutuk malah sukir kali bangun bakso karo soto lah kok iki ben-ben diporong asa nyolong cimat kalima sada banjur sapa Durna bapakku ngendikake sinten Bapak Panjenengan Durna aku lajeng matur kalingku Rajin ngomong mbok darane wong tuwa dianggep tumbak cucukan ora bener omongan. Pucuk ya. Panjenengan ingkang sabar nggih. Panjenengan sing sabar. Menika namung pacobanipun anak Prabu Puntadewa. Sinten Bapak Panjenengan Durna? Sinten Bapak Durna sapa? Sing kami panen nyolong jimat kalima sada. sing kami maneh nyolong jimat kalima soto Semar Badranaya. Aku jaluk pamit ambrong bareng-bareng lawan pun kakang jujuk konek arang-arang lempen Semar ora gelem aku bongko terampunge budi sebadane patek dikana. Tinariri wong kersono ora bakal sandi gendeng-gendeng maganan dadi sena
Ojo kesusu yen wong kesusu ki mundhak kesliru. Sabar sawetara amarga kaya ngapa Pandhawa ki aja ninggalake kelawan Koko Prabu Ndrawati arep kaya ngapa Pandhawa kelawan Ndrawati ki kaya panggal kelawan Kuweti. Ngenteni rawuhe Koko Prabu Ndrawati Sena marang kakangku ya. Bapa Penemban Durna kene ya Kakang Semar kami wantun menika. Dusta Jiman Kalimasada. Wong Semar tulu entuk-entuk kabeh kali panjenengan. Senajan to sampun wiwit riyen ngantos mriki Kakang Semar Badrana menika mangke kelawan para Pandhawa. Jane Semar aten-atenane elek jane. Ketone tata lahir ning kuyung lawan anak Prabu Puntadewa ning batine bosok. Batine bosok. Ketone ta iya yang kuyung dukung ning nyatane jane anu mungsuh. Tidam prabawaning ratri Sasatara wis manjer kawuryan Anku jiwa memanise manggep srinating dalu aglaring cakrawala winulat saking kenging Turanggana kang suwi saking kenging Turanggana kang suwi warta tanpa sela warta tanpa sela wah datang patu ke pocong ora diundang tekan dewek bukan nampane kene mak bludus bae ora sendalan gitu pocong bocah walan ora karu-karuan gitu iki kaya sinala garing nggih nuwun sewun darane amit-amit kalima pasang kabeh kasabeding ila dina kelangan aturaman dumawake tawang tawang ing abdi gunana negare kami wantun minggat tanpa tinimbalan yen niku ya ora dadi apa padha kanthi kalagarjan nala garing nggih ing abdi gunana negare pinantu saking kalagayun boten nambeng satunggaling menapa kepareng ing abdi gunana negare ngaturaken sumemi pangabekti saya ki konjuk sandhaping kepada atur darah kula punten dewa yen niku tinampa kang lego diasing maning sonora liwat pujo pangaturing suwe tampan ana nggih kula tampi kula pundi mugi ndadosaken jejiman bali padha-padha nala garing nggih darah janaka kula ngaturaken sungkem nala garing tampa pangastuti kowe tampan ana nggih kula tampi kula pundi mugi ndadosaken kawilujengan bali padha-padha nala garing nggih matur suwun darah berkudara kula ngaturaken sungkem nolo kareng yo tak tompo pakas ketiku tampan nolo kula tampi kula pundi mugi ndadosaken jimat bali padha-padha nolo kareng yo Darapati tambah langgeng kula ngaturaken sungkem yo nolo kareng yo tak tompo pangastuti kowe tampan nolo yo rek nggih
kula tampi kula mundi mugi dadosaken jejimat bali padha-padha kula garing nggih matur suwun napa kula sampun dipun keparingaken matur ngandel apa ora kabeh-kabeh pada diaturi sembah pada diaturi sungkep drona ya lulus ngene si ana wong nang kene dipocah ujar-ujare pendhita Durna ki sapa ujar-ujare luar banengan nyong singan mandang terasa kayunan mambobong-bobongan batang ngapa ki oh jebulan ade kelawan bobok penemban Durna nggih jeneng lho dikongkon jare bebok jare nyong karo wong ki Pendenjang karena wong ki biasane rasane ora kepenak karena rubes nyong buka diserang sungsung karena wong iki ya nuwun sewu wonten ngarsanipun pendhita Kang Minulyeng wonten ngarsanipun ingkang pendhita ingkang kondang kawatar-watar saing bendunging Nuswantara pendhita Drona kula ngaturaken sungkem pangabekti Isya kayak kuwe nalagareng kayak kuwe ngaturaken bekti kelawan pendhita Durna wis pendhita Durna ke kabeh-kabeh ratu-ratu ki padha nyengkuyung nyembah karo pendhita Durna lho yo kok malah kami maneh nek ora dikongkon kelawan Prabu Puntadewa ora bisa ngaturaken sungkem Isya tetompo nalagareng ora liwat tujuh pangas itu ki wae tanpa nono jelek malah jelek wae terasa buang bagus pundungan iki tiyake pun sasampunipun ing ngabdi kula nalagareng dipun paringi wekdal kula badhe matur wonten ngarsanipun Gusti kula Prabu Puntadewa yen kula niki kaya niki terus terang blakotan boro paling apa kula sawet dados kengenan Rama kula Semar yen niku lagi dadi kongkonane Kakang Semar Badranaya nggih lha niki nuwun sewu gandeng Rama kula niki saha kagungan gegayuhan saha kagungan kekarepan saha kagungan gampangane cita-cita wong Rama kula niki dipun tuangaken wonten ing Padukuhan Karang Kadempel nuwun sewu Rama kula niku kepengin kagungan gegayuhan bangun desa kaya niku Kakang Semar Badranaya ki kepengin bangun desa nggih badhe bangun Padukuhan Karang Kadempel mboten namung bangun Padukuhan Karang Kadempel kemawon nanging kedah wonten seranganipun kudu ana serangane apa nalagareng nggih anggenipun Rama kula semedi wonten ing sanggar Pangadatan wonten ing sanggar Pamujan Rama kula Semar dipun paringi wangsit anggenipun badhe miwiti bangun desa bangun Padukuhan Karang Kadempel kedah dikanteni kanthi syarat sarananipun jimat Kalimasada lan niki kula dipun kongkon kali Ramane supados ngampil jimat Kalimasada aja gogo aja niki kena buang tindas mati dia paling baik ucuk aja gogo aku dipun gogo keran Prabu Puntadewa niki namung api-api kemawon supaya ana kemenangan boleh nyolong kowe niki mulane Kakang Semar Badranaya niku pinter kongkonan karo anake lanang etok-etok takon jimat Kalimasada jane tanupun dicukur jane asline nggih pun dicolong niki jenengane buang tindas pados boten kedenangan dipun dangu kemawon angger ora gelem ngaku Bratasena sing ngrakoni nalagareng dawuh timbalan darane aja sering murina ing penggalihmu ya nalagareng nggih tos pundi ngertena wis suwe anggone panjenengan ingsun ki kelangan jimat Kalimasada
ora ana kang bisa nuduhake ning ndi sapa kang kamiwanen dusta jimat Kalimasada anut pangandikane Bapa Penemban Durna awit para Pandhawa padha nyuwun pepadhang ning ngarsane Bapa Penemban Durna kang kamiwanen dusta jimat Kalimasada lho kok ora nyono babar pisan Kakang Semar Badranaya mara gage ngakwaca tega tegel kelawan momongan mono garing kanggo ngopo jimat Kalimasada nala garing aja kaya ngono balekake nala garing pripun darane kang lelayon pun gugu kelawan sinala gareng ampun luluh penggani panjenengan niku nangis namung kangge api-api kemawon namung kangge api-api kemawon kena Prabu Puntadewa mudah boten entuk apa dening Rama kula dituduh nyolong dening Rama kula dituduh maling kula boten entuk apa napa-napa kula niki namung dikongkon kula mboten pitados menawi Rama kula colong dumung menawi Rama kula dadi maning ngaku nala gareng aku nala gareng ora gelem aku jaglur sandawi ngaku nala gareng ora gelem aku jotos tak jotos nala gareng ora gelem aku nuwun sewu Ndara Puntadewa kula badhe matur kalih Pendhita Drona kula ngupuraken kalih panjenengan kula teng rembugan rinti rembugan tiaris nala gareng nggih kula teng ngadeg kang rembugan dhuwur enteng-eleng gagah banget ora gombol pucuk pleketong majar-majar manuk prekatin boten besek pacak pucuk bae bokot kali-kali kenapa yes sumbre nang kene inyong wis diwehi pektunan Prabu Puntadewa kon matur kon bukan karo Pendhita Darna Durna Kodano diam nuwun sewu Pendhita Drona nuwun sewu Pendhita Drona sampeyan nuduh Rama Inyong nyolong jimat Kalimasada bukti napa jam pira waktu kapan cak ngomong
ora tuku. Iki nggo ngrumus berat gede mong. Angger sampeyan nuding nuduh rawan ramane nyong Rama Semar. Nuwun sewu. Nuwun sewu Pendeta Drona. Inyong anak lanang mesti bot ora trima angger anak. Ramane nyong dituduh dadi maling. Ramane nyong dituduh colong jiot. Inyong ora trima. Nyong arep junjung jero mendhet dhuwur. Kebalik men nyong enak sing dibalik. Nyap bot ora trima. Nuwun sewu, sampe dadi ratu jetro ngaclenger ya lah. Dadi ratu ora jelas, percaya karo Pendeta Drona. Nuwun sewu, tak pundi-pundi papan, rembugan apa bae, anggaran Pendeta Drona ki pareng rubas. Pareng ora dadi. Nang di papan iki kuwi. Anggaran Drona ki pareng ora karo-karo dadi kanggo ora guyu ora rukun anggaran Drona iki kuwi. Ya, wonge. Nang di papane gak kowe, Drona te kowe kenemen pada kaya iki. Pucuk, balik kowe ndak pucuk bokot kok. Bocah. Pendeta Drona, sampean nang ora ngobar-ngobari wong, anggur ora gawe kapitunan wong, setruk sampean. Anggaran wong guyu, anggaran wong rukun mesti sampean panas atine. Gatel cakeme. Selanjutnya nih gue, orang lingkungan orang desa apa baik pemerintahan karena Drona karena rubes. Yang ada pemain itu dunia kalau dibuang kali dipo bagus. Mana? Apa? Orang lagi ngeramani yang dituduh yang banyak terlalu putih sebagai pelan namanya. Ayo Drona sih nggak wetan di karena ngajak ngomong ini ngomong kau. Saya ngadu adu. Brengsek lo. Mereka darah. Nah, hari itu dari Pak Udara. Mereka darah. Purno bapakku. Kami mangin. Cocok udara. Ulang-ulang dia. Ulang lagi Drionato mengokong. Sandro dan rimang nirnirotan kangen.
Tumuju wonten ing sanggar pamujan arsa minta nugrahaning Gusti Kakarya jagat urip. Kalesu bentukan sambe kala negaring Amarta sinebut Murwing Kandha. Gambarake wonten pundhita menika wonten ing alun-alun negaring Amarta geger padha sanalika. Kilurah nala garing dipun gelandang Raden Werkudara. mapan samadyaning ngaloga poksur tambur menyang suling pepandhen dan bendera kandha warna-warna pindha Jaladri Asri Kamuryan kita mriki dalan tasen lho mengko dhisik nolo garing lho kok raiku dibitah-bituki kena apa joto sing ora mamu genah piye seneng segan dok nyong si nyong-nyor kaya piye mbok pengarep
Glitone nang ramamu. Lha mongko ton dhisik kowe dijotosi ning bapak yektine ono gara-garane apa? Nyong wis kesel ngomong, rek kasih ngomong, kene arep. Sentimen banget tanggalku. Ya ora bae. Gantian. Ngomong sing genah, berisik kok. Dan iki kaya niki ndarane. Nuwun sewu kaya niki nggih. Adik kula nala gareng kula. Adik kula niki dadi kongkonane ramane. Dadi kongkonane Kaki Semar Badranaya, dadi kongkonane Rama Semar. Lah terus terang mawon Rama Semar kepengin duweni cita-cita, kepengin duweni gegayuhan bangun desa, bangun padukuhan Karang Dedempel ngene iki. Ning Kedakanti Srana Jimat Kalimasada. Lah kula dikengen kali Rama kula kali Nalagareng kinen ngampil Jimat Kalimasada ning teng mrika wonten Pendhita Drona yen. Lah ngendikane Pendhita Drona genah saprana-saprane Jimat Kalimasada terosipun ical saking negari Ngamarta. Pendhita Drona nuduhaken jare sing nyolong sing kami manen niku Rama Kula Semar. Nuwun sewu. Kula nggih boten rumang, sakula nggih boten ngertos menawi Rama Kula napa panjenengan badhe percaya. Napa panjenengan badhe percaya menawi Rama Kula tukang jukut, menawi Rama Kula tukang nyolong. Nuwun sewu, jenengan napa jeneng belani ramane sampean mriku jarak, balani Pendhita Drona napa jeneng belani kuda niku. Anggaran belani ramamu saya kanyang. Kanyang. Saudara nyong wedi ora ramamu Nyong ngalah sementara nyong. Percaya karo ramamu apa percaya karo ramane nyong? Aku percaya Kaki Semar iki ora bakalan colong jopo Kaki Semar iki wong apanane. Nah, kudune kaya niku. Terus terang mawon. Lah niki kula digelandang kaya niki. Kula digelandang kaya niki pripun wis tak belani. Ojo kuwatir. Bapak tak ingetake. Bapak bakal tak elingake dening aku. Lah kudune ya kaya kuwi. Kudune sing ora eling ya deningna sing ora imut ya dimut Semar betotok bandara nyong nggih. Ya gara-garane apa wis tuwa aku pengen bojo maning ngono kuwi. Semar zamane ana lakon kae iki lakon sing Wahyu Windungan karo kae iki sawae Dewi Windungan jagoe nang kono tuwa-tuwa plekara nang lincok gondrung waduh sayangku cintaku tua-tua kowe kuwi raman ora kena dene tak jirit bondo nang isor ipar nang ini sabeti boy mutapura yo bol bisa jawate nolo gareng bawat bapak kan elingake goblok bol persis kaya wong kudranak ngono frontok duduk frontok lan apa-apane kere KTP dengan diidam bulan gue orang persis banget kaya kok frontok duduk ngono ya ngono ning aja kaya ngono mbok ora kaya ngono lho kok bapak ki arep gugon-gugon kelawan anut pangandikane Eyang Penemban Durna. Mula gake dipenggali kanthi wening, dipenggali kanthi sae ya, Pak. Saben-saben yen ana Eyang Penemban Durna mesti Pandhawa ki bakal digawe cerah, Pandhawa ki bakal digawe bubrah. Aku percaya Kaki Semar Badranaya ki wong cabraka wong apa anane. Eling ya, Pak. Mati. Rawani apa? Rawani karo nyong.
Wis. Go ngapa ya rek? Go ngapa? Anggere kira-kira ikhlas lahir batin aja mau ngetok-ngetok ruang misen nang arepe ngorbelani, tapi nyatane kandangane kaya kowe. Bayar lunat celeng-celeng ngono. Wani apa ora? Ojo dianggep Antasena ki ora wani. Ojo dianggep Antasena ki wedi karo bapakmu. Antasena ki bakal ngelingake kelawan bapak. Nek kudune kaya kowe. Ngomong ajene nang dilenga baru wis ngono ditendang dari mundur. Wah. Dicekek. Ojo kuwatir, bapak tandingane dengan alune golong-golongan gebyur jroning waring gebyur jroning wari lembak-lembak naga Patmawa kula nuwun dawuh timbalan Kanjeng Rama Tojo dawuh timbalan Rama adimu jajar adimu penangake bapakmu dengan kata adimu jajar bener Jo bener adimu ki duraka kelawan wong tuwa cocok Antasena ki wani kelawan jenengane wong tuwa gawe pirangane alun-alun praja Ngamarta arep kaya ngapa kowe kudu ngaturake dan pembuktimu kelawan wong atuamu ojo apa diowang-awingake ki kowe lho apa diowang-awingake ki bapakmu kowe lho Antarja mboten ya kula mboten lilo badhe kula ajak bisa kadimu duraka kelawan wong atuamu bapakmu Werkudara arep kaya napa ki bapakmu pertapamu pengukir jiwa ragamu lho apa yang nganti digawe wirang kowe lho yang nganti digawe isin kowe lho mboten ya kula mboten lilo ajare Antasena bisa ajar ke Antasena kebiasaan ada di Beduke apa nyebut di Beduke selamat nyuwun tambah pangestu Rama nyuwun tambah pangestu yang bener Ader Rama
wani lawan wong tuwa wani lawan wong atuamu duraka karo tuwa kae sapa aduh Kakang Antareja mengko to dhisik ya Kakang mengko to dhisik aja kesusun dan brambres ya aja kesusun mau ngono apa pun kok bras iki nggatakake keteteging jejantung ya Kakang Antareja yen keteteging jejantung ngene iki ora banter ning angger iki banter ora ngrungokake sih kuping enggak to dhisik Kakang Antareja ngantepi aku Kakang Antareja ki wis ngerti jalarane apa urung ya urung wah owe ulane nek ora ngerti apa-apane jablas-blas kowe mau kareng ning kene aku nang kene kan mau jalur-jalur kira-kira ngerti kan jablas-blas aja gampang di provokatori di sembunang-bunang di semburi apa budong wudul budong apa manut bae kalau ngerti jalarane aku bras garang kasena terang ngene yo Kakang Antareja Kaki Semar Badranaya ki dituduh-tudhi nyolong jimat Kalimasada dening Hyang Panembaduna. Mergane para Pandhawa ki lagi kelangan jimat Kalimasada. Kaki Semar dituduh-tudhi dening Hyang Panembaduna manut petang-petunge Hyang Panembaduna. Nala Gareng bakal nyuwun ngampil jimat Kalimasada kanggo miwiti Kaki Semar ki bangun ning padukuhan Karangkadegempel kudu kanthi syarat jimat Kalimasada. Nanging anane kahanan kang kaya ngene rumangsane aku ya percaya. Kaki Semar Badranaya ki ora colong jupuk ora kaya ngono Pak Kartine. Abang dingendikake abang, ijo ya dingendikake ijo. Saiki aku takon lawan Kakang Antareja. Kakang Antareja percaya lawan Hyang Panembaduna apa percaya lawan Kaki Semar Badranaya? Yen pancen Kakang Antareja ki bakal percaya lawan Hyang Panembaduna mungsuhe karo aku Adima Antasena. Waduh, aku ngerti. Yen kaya ngono aku percaya lawan Antasena, aku percaya lawan Kaki Semar Badranaya. Percaya lawan Kaki Semar Badranaya. Iya, aku melu kae. Bagus kene kene. Dadi biting maning nyang. Mayan ada biting siji. Beres. Iki kan menurut kaca biting siji depan kena. Dia pada ngomong saya bilang baik kan oh pada rembukan malah pada menang baik dulu-dulu itu ditangkap menang dari mangan mangan tong-tong kok gari arif gari arif bari melak berkising Luput jare. Ojo kuwatir. Kelakuan kurang ajar akan jebule malah Hyang Panembaduna kerampuane. Ora tuyul. Masuk kaya lari aku urung jo Adimu si Antasena bocah kaliwanen kelawan komatu aku bapakku Werkudana wis di waktu wis dululu aku urung wis dicuing-cuing aku urung jo dene mripatku mecicil jo Antareja mripatku mampir kaya terus iki Aku puji. Antareja Puji yang kali bicara ngomong nyong ya. Puji supaya Pak Puji. Oh, dengan macam Pak Puji.
jane dadi melungan. Kalah. Pucuk. Ora kemutan kalengku bae lambungan diajak karo antara kecapan. Pucuk kok jane dadi melungan. Orang cendul dibuat kerasak. Aduh. Cikur. Wah. Apa berapa saya belak? Kayak mesti kelakuannya bocah kayak mesti pucuk. Si kenapa neger? Waduh. Banyu. Lak nih. Barang namanya drone aku ora kenapa. Ana karo dorong jeneng ora bot mongro ndung kopok. Kira ora melayu luput, paman kudoro kok dimbarangi cemendhi meduse bocah. Pucuk cinta kono gareng. Angger wis penangan karo muridku kowe diajar ngono kare dicuing. Dicuing. Selamat malam. Iya, nang ngene siki ngono. Ini sampai. Pucuk. Kalau sapa cak pucuk. Arep melayu ngendi sih kita kepung nyong gawat jalan. Ning ngono. Sampe di ledu sesi. Siap. Udah sama mari cangkeme drone men. Aja kaya kowe por, kowe gagah banget ora usah malem. Gareng be ganteng kok manis ora usah malem. Wis adu sapa urung? Wis adu sapa urung? Oh wis kangeran urung kan pacaran. Lah, kocak. Wis sepi apa urung drona? Pucuk, oke wis. Oh, masa ora kok sepi kok semene gedene tuane. Nek urung sepi, ya sepi pindho ora apa-apa. Repot. Bingung apa yo ora apa. Ya. Ngene kotoki bae ngene. Dene monitak. Mati jaman. Barang berudara yuk. Tinggal dunga bae, barang bae ayo. Senane melu nganek broto seno. Yen kaya ngono karep undange ora usah. Ibu-ibu cacah kok malah karu-karuan. Bocah loro wis ora karu-karuan. Ana pendeta-pendeta terus kok malah dicape tiban. Pucuk. Kebangetan si bawor kelawan dolo garing nek kosong lawan aku ger. Tandangane. Apun lawan dolo garing. Ora usah. Angger Broto Seno tanding lawan bocah-bocah Pendowo, lawan Sinolo Gareng lawan si Bawor menang ora kondang kalah Ibu Wirang. Kalah Ibu Wirang. Tujune pun bopoke duweni murid. Kang Didaya Sekti Mandraguna. Wis saiki kaya ngene nggih. Kok nganti kepancalannya jujugane Karang Kandedempel. Semar takone ora malih bangga rampungi Budi Sembadan. Perkarane Bawor Sinolo Gareng lawan bocah-bocah Pendowo dirampungi dening sisaku pamit lamprong akad.
Yeksa Kurara Paresedeng Nalendra Yeksa lumaku kalmal ingkang gambira marang Dewa Waduh Wisnu Para Jakataraja manik dewaku wah kula nuwun dawuh timbalan popo penemban Duna ana proyek wonten proyek nopo bobo materi pom situ lagi bari kula percaya awit kula menika sampun kulino percaya bocah-bocah Pandhawa kang belani kelaman Kakek Semar Badranaya bocah-bocah Pandhawa belani Semar Badranaya ya Dewa tetap mergane Semar Badranaya ki ditunding nyolong jimat Kalimasada Semar Badranaya mriku dituduh-tuding nyolong jimat Kalimasada nanging dipun belane kali bocah Pandhawa dibelane kelawan si anake barang Sinalagane kelawan si Bakon nanging nuwun sewu Bapak Pandhawa sejatosipun ingkang nyolong jimat Kalimasada menika sinten ya Bu Sapa ngerti besion mulane sengaja nguringani kahanan kang kaya ngene pun bapak teko ning ngene arepa kaya ngapa Pandhawa mbok ki kaya ngapa wiwit biyen nganti tekan saiki kelawan Kurawa ki mungsuh ora bakalan guyub ora bakalan rukun senajan to kakang adik mesti bakal sakrumu gawe cangklangan mulane sebisa-bisa pun bapak ki umpamane kayu gedhe dirempeli bange bocah-bocah Pandhawa ki kelebu pampange kayu gedhe kudu dirempeli pangger pange wis padha rempel ora duwe kekuatan urane kuwi sing dawa-dawa sing damu-damu kanggo ngrempake pun bapak ning angger ngender-ngenderna bocah Kurawa ki percuma bocah Kurawa ki senengane mung plesir mung seneng-seneng karaokean ning angger anak Prabu Dewa Denta ki wis saged dipun todi kadidayanipun kadhipun rampungane ditanggane bisa kanto kena darma bektimu lawan anak Prabu Duryudana mengko angger anak Prabu Duryudana wis bisa digawe bunga digawe seneng lawan anak Prabu Dewa Denta tarep tentu bisa ngrampungi para Pandhawa gawe rikiki para Pandhawa anak Prabu Duryudana ki bakal paling bebungah Lesmanawati anake wedon kanggo kowe nyambut gawe sing semangat sing kepethuk jagongan nang arep belek kaya apa semangat-semangatnya angger nyambut gawe dimingi-mingi karo wadonan kok nyong derek bakayan kowe kok kadhe rampungi sisa gawe iya hati-hati aku ngatur ditanya nama Pancobolo sama ada gorong sindar lagi ini rampungannya saya capek bokal bilangnya
dadi wae.